belok-belok jejek. Jejek ora jejek. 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 Nek jejek iki gareng Purwodadi kae jejek. Jajah itu jajah. Jejek. Oh lah ya Pak, apik. ya Pak ya. Kudu koyo ngono. Ora tau neko-neko. Ora Ora tau neko-neko, neko-neko. beneran. Nggih. Bener. Tapi ibu kok ngono ibu. Prihatine gede. Gitu. Turune wae nek pinggir kali. Enek pinggir kali. Bere hatine ning pinggir kali. Oh, main ning pinggir kali. Oh, tak kira. Tepane kodhokno piye kok? Ayo. Dahare lho. Dahare napa? Ning pinggir kali. Selikur dino apa? Ora dahar Ngerok. ora dahar sego selikur dino. Ora dahar sego. Apik berarti ya prihatin gentur tapane. Wingko suwe-suwe tepake ula lho, Bang. Ya ora wong sego apa selikur dino kok dipangani terus rasane piye ngono lho kok. Oh iya, wis Mula iki dadi tape ya. panutane kanca-kanca yoga-yoga, kanca pesinden. Ya. Lho ngeten iki. Ya Pak ya. Nggih, leres Kang Gareng. Lah nggih, salim sik. Pokoke mung kula ron jenengan sing ngerti nggih. Iya wis ngawake Oh dhewe. alah. Pidak jempol kau ya. Jempol kau. Pidak jempol kamu Kok pidak laki-laki jempol sama itu? Pidak laki-laki jempol, ya Pidak kan? jempol kok jempol. Ya, ada rahasia kan di antara kalian ngono loh. Ah iyalah, merahasia, pokoke merahasiakan. Ya wis ra apa-apa, sing penting sing bagus sakit sowan mriki, Pak. Nggih, cobi Mbak Elisa, Ana nyamburi sing ngajeng tindakipun dipun sekecaken sing Cek. wingking ngoten para pamirsa. Cek gula, boten gula biji-biji sedoyo kemawon ingkang sampun make lumpuk wonten ing lopongon Jambon menika ingkang wingking menapa wonten ngajengan ba pinggir-pinggir lah sedoyo semuanya. Mbak Alon. Mbak Elisa, Nduk, mboten ngajeng nggih. Ngajeng. Ngajeng. Bahasa Jawa sing tepat. Cek sampun niki Ya, kula capet-capet. belajar ya itu to Pak wong ora asli piyai Heeh, Jawa. prayorasi. Mula nek klerune kudu dibenerke. Heeh. Sing bener ngajeng. Ngajeng. Senes ngang. Ngajeng. Ngajengan. Ngajengan. Nggih, mugi-mugi si sedaya mawon pinaringan sehat, Amin. pinaringan panjang yuswa. Amin. Menapa kemawon pangajeng-ajeng sageta kasembadan. Lan menapa pados rejeki saged lancar sedaya. Para petani-petani paringi tetanduran ingkang sae. Pedogong paringi laris Tanjung Kemping. Reng! Iki omong apa to, Reng? Anu wis anggepen ae ngrukokke radio telesonik entek batune ngono lho Pak. Memang dialeknya seperti ini. Oh, iya, Karena iya. Mbak Elisa mohon maaf nuwun sewu, tidak asli piyayi Jawa. Iki wis iso ngendika Jawa wis matur nuwun. Asline saking Serang ya, Nduk. Seko toli-toli. Aku aja diseneni. Aku lho dong aku api iki yo. Aku seko toli-toli. Kok saka toli-toli? Yo. Aja diseneni. Aja diseneni. Diselosoni kok direboni wae engko. Sing Hah? Apa? Direboni. Dudu senen rebo seloso. Jangan dukani. Jangan didukani. Jangan dimarahi. Dimarahin. Asli saking Seko toli-toli. endi kuwi? Toli-toli. Bapak Ibu, bapake saking Toli-toli. toli. Lah ibuke. Lambelu. Oh, bapake wilayah- saka toli-toli, wilayah ibu ngendi? saka Lambelu. Menika wonten Sulawesi Oh Tengah. alah saking Sulawesi. Ke Sulawesi lho, Pade. Lah ya Sulawesi. Ya. Iki sing tengah. Ya toh, Sulawesi sing tengah. Wonten tengah. Mula nang kono kuwi enek sing jenenge toli. Ya. Ya. Kaya betul, tahu betul. kenal alamat niku. Betul. Kuwi alamatmu kok Kang Gareng. Alamatnya Mbak Elisa iki lho. Nggih, benjang anjeng nganu nggih wonten Merika saged. Oh nggih. Nggih, Matur nuwun monggo. siap Mbak Elisa. Nggih, wonten Ah. toli-toli. Toli-toli. Napa wonten Lambelu milih pundi monggo. Nggih. Lho, nama desane Lah ya Reng, piye to? Mbak Elisa malah nglambek-nglambeke. Lambelu lak nglambek-nglambeke to Reng. Ini lho Mas, ini lho Mas. Arep nesu jenenge kuwi ya bahasane kono. Ampun nesu sampean ki. Ora. Sampean ki gulane wis 28 ana aja nesu-nesu. Lah kok manggon nglambek-nglambek nek lambelu. Ya.
digenahke. Karena bisa terjadi salah paham. Coba. Kalau Pak Dalang mau ke Lambelu besok, coba kalau naik pesawat itu dari sini ke Palu dulu. Di Palu. Palu. Dari sini di Palu dulu. Heeh. Habis di Palu, minggat dulu ke daerah Bonkopi, mandape wonten Toboli. Lah sik iki lho Lah iki lho. Toboli Wong kuwi kok menyemposo. wis ngelokne Lambelu ndoboli sisan. Reng. Reng korban wis masih bodoh reng. Yen Pak Dalang pengen tindak rono naik pesawat. Iya di Palu dulu. Turunnya di Palu dulu. Terus Di Palu. Aku di Palu lho reng. Hah? Remuk jok ndoboli barang lho reng. Lah iki sekti. Lah nyatane lahir di Palu malah urip. Palu itu nama daerah. Heeh. Nah, iya ya, Dek ya. Iya. Nah, Di Palu. Palu. Terus pergi ke Bonkopi, minggah niku inggil ke, terus mandape Toboli. oh. Ku nek wis di Palu terus munggah terus doboli. Kira. Wah, sesuk tak jadono lah. Dolane kudu sing rada ado sepetek. Ben ro wong doboli wingi ya. Nah, ini Toboli niku poso lanjeng lan niku daerah Merwali Lembelu niku. Belu doboli. Ayo sing tak eling-eling. Doboli. Kuwi gampang eling Kang Gareng gampang Ya, eling. pokoknya di ngapunten ya kalau banyak ketal-ketul atur Bu Munarsi yang sudah mengundang menimbali kulo sempanuwon menawi kathah ketal-ketul atur kulo nyuwun pangapunten. Rai. Pokoknya dianggap kowe kabeh mudeng ngono ya wis ngene. Mudeng, mboten mudeng. Ya mudeng. Oh, Mudeng ya kono, mudeng ya kono ya, Reng. Ini apresiasi yang Ah, ya hebat. pancen ya bahasa Jawa isih belajar kok, Reng ya. Seorang Mbak Elisa sing saka Sulawesi ngegulang basa Jawa, ngilmu Jawa, dia pesinden ya dalang. Wah, jan luar biasa Mau ya. Kang asli Gareng. wong mriko. Lagi ngoten to, Pak? Ya pancen. Ini apresiasi yang hebat untuk Mbak Elisa. Tepuk tangan. Sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun sedaya. Biasa. Nggih. Ngene iki. Menika kula ajeng asung panglipur mbok menawi wonten pamundutan menapa tembang ingkang dipun kersakaken. Alon. Mbok menawi Mbok menawi wonten tembang. Nah, ora tembang. Tembang ingkang dipun kersakaken kula mengke saged ngaturaken. Piye, Pak? Coba ngene lak kaya kudu ngono rasane. Neng irung iki kaya piye ngono, Pak? Apa ning irung apa? Tapi inilah khasanah Iki budaya saurunge Mbak Indonesia. Elisa ngelipur, Ya. Mbak Tatin di jumenengke. Oh nggih. Iki tok wis mumet ditambahi kuwi. Oh niku kakang kula ingkang Ya. cantik jelito. Coba monggo. Kita panggil presiden luar biasa. Yang sangat berbobot. Yang sangat berbobot gemoy. Oh. Saya mau tamasya keliling kota bisa melihat saya panggil Iki Kang Gareng. Sugeng dalu wong ayu Mbak Tatin. Ije, sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cangek Emas Dalang. Wah, luar biasa. Yuh, iya. Pripun? Wong yunget, Yunget ki apa? Yunget ki apa? Yunget niku napa? ayu banget. Oh, ayu banget ki yunget. Oke. Oh nek yunget ki ayu banget. Aku mau Jan kok- ayu tok. Iya, aku mau ayu tok. Kamu yunget. Yunget. Ya. Berarti Pak Dalang kuwi Gus nget Apa Gus? Apa Gus Nat? bagus banget. Oh, bagus banget. Rambutmu wong, Apa Reng? rambutmu sing dawa. Ya. Buatmu wah. Mbak Tatin Reng. Ayo diteruske tok. Piye? Mbak Tatin apa?
Lah ya sing mbutmu wong ke Mbak Tatin maksudnya. Jenengan iku lho. Oh aku. Lah padha dawane kok. Wis dikawahi kok. Panjenengan nggih mbutmu wong nggih rambuté dawa panjenengan nggih rek maneh nggih panjang. Lah iya kan padha dawane to. Nggih nek Rambutmu dawa to, Tin? Napa? Rambutmu dawa to? Nggih enten sing dawa enten sing cendak, Pak. Loh. Yes. Lah ya jeneng rambut kayak warna-warna to, Pak? Warna-warna, Pak. Ya bener, Pak. Lah, iki to Ana rambut. sing dawa, ana sing cendak. Cendak. Rambut sing endi sih? Ngono lho. Umpama sing ana sirah kuwi jenenge rambut, Rambut. kula patut diarani dawa. Aku tak tekok Tatin Kang Gareng. Ya tak. Nek rambut dawa manggone nang apa, Tin? Tengen sirah mriki. Lah nek rambut ndek. Rambut ndek ya warna-warna. Lah ya ana ngendi wae? Nang carane niki alis. Heeh. Niki rambutnya cendek. Heeh, terus? Niki idep, niki nggih rambut cendek. Heeh. Nggih terus niki nek tengen mriki niki brengos. Tengen mriki niki brengos. Heeh. Teng mriki niki jenenge Janggut. janggut ki jenenge apa? Jenggot. Jenggot. Terus nek sing teng dodo niku simbar. Oh simbar. Terus teng nggen sikil niku jenenge Oh. Ora urut Sing telaten to. apa to? Sing dhuwur mata jenenge Iki idep. dhuwur Ayo mata. alis. Nah sing pas nggon mata. Idep. Nah nggon nggon kene dhuwur lambe, Brengos. ngesor lambe, Jenggot. dodo. Simbar. Nah, Terus nggon sikil. Aja langsung rono. Lah ngendi? Ya mampir kantor kecamatan sih. Kantore kecamatan tutup. Dadi aku ora mampir rono. Oh, tutup to? Tutup. Mula peteng tutupan kok. Terang Mbak Tatin kuwi letening kok. Napa? Letening. Letening. Letening ya. apa? Letening ki apa? Kulite kuning. Oh, Oh, aku iya, tak iya. wis diwasno letening ki. Mas Jalang, kula nggih gadah kangge jenengan. Apa? Limuceng. Oh, lagi. Dicornono Ono gitu. raga lho, Tin. Iki jambon lho ya. Kota waro aja kelakon iku mulih kelakon Lek. nggon ndas. Iki kan apa limuceng. Limuceng kok. Se limuceng apa, Tin? Oh nek ngantek saru awas lho ya. Mboten saru Heeh. nika. Limuceng menika talimu kenceng. Oh, tak. Aku ora nggo tali iki. Niku sing tinggi ngenali ngen gulu niku napa? Udu iki kolor iki. Kang, berarti lor muceng. Sing Wus. Napa? sing nggo sabuk iki ya Lah, tali. piye kok tali? Lah kan udu tali to iki. Kan sabuk. Sesik ta, sajake dalange wis ora iso ceng ya. Wis ndo. Oh, maksudnya taline lah, taline. Taline wis ora iso ceng wis ndo. Lah emang kok pengakuan piye, Mbak? Seng apa ndo? Sajake iki Tatin kene peleke Kang Gareng. Lah piye? Heeh. Nek Pak Dalang ki selalu ceng, Ndo. Reng, Selalu kenceng. sawangen reng. Isih ceng ora reng? Kenceng, Mbak. Saploe sampean tak obati dadi kenceng. Maksudnya taline? Hah? Taline diobati. Iya. Nek ngene jenengan. Limuceng ora? Oh, ceng terus aku. Wah, kuwi Oh ngono. ora nek kendhone ceng terus aku. Taliku kok ora. Ono taline ngene Pak De Gareng ono. Ora. Nek nggone Pak Dalang ra eneng, mbok muceng. Tapi yo iso limungi. Apa limungi? Sah? Hah? Limungi ki apa? Lingguhmu sewengi. Limu. Aku mak tratap sah. Padahal yo ora pati ongi. Aku yo tratapanmu tak Iya, kira Kak. lungguhmu nglungguhi limuli kuwi mau. Tratapan. Oh, Jawa yo ono singkatan-singkatan, Pak. Ya memang itulah. Ya jenenge ngono kuwi wong Jawa ki oke-oke kuwi wong Jawa ki oke-oke ngono. Digawe cepete Iya. iki. Cepetke. Lama tak jumpa dengan Pak Dalang, gimana kabarnya Pak? Kabare sae Mbak Tatin. Oh nggih, alhamdulillah. Nggih menawi sae nggih. Alhamdulillah nggih Mbak Tatin. Nggih. Pripun kabar jenengan? Sehat? Pekli. Pek iki apa? Pekli ki apa meneh? Ya ki anak-anak. Bagus ini kita semalam kita singkat-singkatan ya. Ya iso pekli ki apa oleh? Pekli iki apik sekali. Apik. Rasa dadak kanggo menika kabaripun Pekli, Pak. Nggih. Kabaripun panjenengan Mas Gareng? Penget.
Apik banget. Oh, alhamdulillah. Mbak Elisa apik apa Mbak Elisa? Heeh. Kok malah guyu? Iki ngerti kok. Elisa iki kabare pik tokli. Pek tukli apa? Apik matuk sekali. Wis. Oh. Pek tok liya. Pek tukli aku. Nah. Pek matuk sekali. Iya. Ah nek iki Sing endi? iki Heeh. pik mude. Maksudnya? Apik mbokmu gede. Ngono. Wah, Oh, jan iki. wong iki kok isine mung pratapan tok. Lah iki Iya. sing manahi Pak Dalang lho, ket mau Iya, nyontek nah, kon kok kabar kok nganggo singkatan. Ampun nganggo singkatan. Aku iki sing tak bayang-bayange limucen wingke. Soalnya wis ra iso mau kok ya. Dadi ning bayang ketrok ngono. Iso. Masane kok. Iso. Ndek ben ora iso saiki wis iso. Setelah terapi minum biomoringa. Nah, iku. Ah, nggih, kon enten Mbak Tatin, kon enten Mbak Elisa. Nggih, nggih, nggih. Nggih, menika nderek sowan wonten Jambon nggih, Nggih, Pak Mbak Dalang. Tatin, nggih. Nderek ndedonga kagem sedayanipun mugi tansah pinaringan sehat nggih. Amin. Lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin Allahumma amin nggih. Menika malam hari ini bersama Mas Gareng yang memakai pink. Kok kaya permen to saja iki. Loh, iki mengku tegeskan sesuai tempat kan. Jambon. Jambon, dadi Ya. nganggo pink. Nah, iya, Pink iki bener. basa Jawane jambon. ngono ae. Ono Tapi kok kaya permen ngono lho. Dadi aku Kowe nyawang aku kaya apa? permen. Loh, nek permen mbok dimut. Lah nek permene semene terus ikine sepiro? Ya sithik-sithik. Saka ngendi? Ya Saka milih. ngisor apa dhuwur? Ya milih ora wae. Ora piye. Liya dina lagi ora patek penak awakku wis. Lah ngopo lho jare kon Wah, niki sekali diyani tenan eksekusi di tempat tok Pak niki. Pokoke Bahaya. ndrawasi bahaya ya Mbak Tatin ki ya. mulane aja nantang ya. Pengen ngopi mau? Kon ngopo nek permen kon ngopo? Didol. Kayak cah cilik-cilik didol. Nggih menika Mbak Bila wonten pamundutan lagu menapa Nggih, Pak Dalang? nggih Mbak Tatin nggih, nggih. Nggih. Monggo. Lagunipun sing sajake Sekueco napa nggih Mbak Tatin? Pripun? Nderek jenengan, Oh, monggo. derek. Menapa, Mak? Ayo. Ayang-ayang. Sing nganggo podang bawa kuning. sik sak ora-orane. Podang kuning. Oh, podang kuning. Udang kuning sak bawane Mbak Tatin. Oh, nggih. Siap. Iki sing tengah lanange ya. Iya tengah ki nang sing lanang nang tengah. Heeh. Wedok loro nang pinggir. Hmm. Kaya apa jenenge? Apa? Bebek. Bebek piro? Pancuran. Pancuran? Kapet sendang. Pancurane sapa? Pancuran kamu kan? Cowok kan pancuran kapet sendang. Pancuran diapit sendang. Ya. Sendange Aku sendang, dia juga sendang. sendangmu apik. Enggak pernah. Lumutan. Maksudnya? Hah? Maksudnya piye? Sendang kono kae lho, kono kae lho. Oh, kono. Tak Kono. kira Kono. kono apik kene kono lumutan kono ta? Wong kaya ngene iki kudu pancuran. Lah apa? Padasan. Padasan ya. Bawa-bawa. Saking sinten? Ya Mbak Elisa. Oh, nggih. Mbak Elisa. Nadyan wujud temong paksi. Elok. Elisa, Dalem sampean senengane peksi sing manuk sing gedhi apa cilik? sing anu. Sing alus. Alus cilik rapopo. Sing penting halus. Ya. Upamane kaya manuk perci barang kuwi ya. Preci kekeciliken. Kecilikan. Iya. Rada gede sithik. Sing rada gede seko preci apa? Enek. Jenenge manuk ancel galeng. Kuwi manuk apa, Pakde? Neng sawah, Ya. kuwi neng galengan. Iya. Kuwi enek manuk sak gedene sak dhuwure preci. Oh iya. Mlakune itik-itik-itik cerit. Itik-itik-itik cerit. Itik-itik-itik cerit. Itik-itik-itik belok. Bisa belok. Seneng aku sing. Lah kok belok nyapa, Reng? Eh, Lah kok belok ning ngarepe Tatin nyapa? timbang jegur kedung belok. Tak anteni lho padahal wis tekan ngono ceracrit-ceracrit badan tengan kene kok ora wani.
Oh, niku jenenge manuk ya, Pak ya. Manuk. Ancel galeng aku. Hobine nek Mbak Elisa manuk kuwi mau. Apa? Nduk? Ancel galeng. Yen kowe apa tin manuk tin? Manuk Garuda no. Oh iya iya iya. Gede no. Gede ya ya. Sarwa gede kuwi. Gede. Gede. Kok glegeken. Sehat tok. Oper Mbak Tatin. Tengah lho. Kon tengah jarene. Kowe iki lagi pisan tok. Lah aku manut kono ya Kono loro, kono loro. goleki si podang jenah. Padahal aku kok mikir, tadi kan aku senengnya ancel galeng, podang kuning yang halus kecil. Golek kurungannya gampang. Nek ngono Mbak Tatin Garuda gitu golek kurungannya sepiro yo. Kita yang duwe ya Pak De, kurungan. Ora tau dikurungi kok. Bebas weh. Sing penting wulune dirembyake ngono wis ora ketok. Mikir aku kan. Lah aku ya bingung kok. Lah nek golek kurungan Garuda Lah lho. iya Pak. to. Mula kan man kebayang-bayang Mbak Elisa iki terus Tatri iki maneh Garuda kurungane sepira. Angel lo ngingune piye? Ya kan dibiarkan begitu saja, atau? Oh liar. Iya, liar saja. Nek goleki kurungane Pak De Gareng sing duwe iki biasane. Ora duwe. Ora duwe to? Nggon kuwi ora tau tak kurungi ben brondol mbok ben. Kan duwe manuk. Kok tikus? Kok jangan terpengaruh lah Pak De, malah tikus. Jan, aku anggar ketemu kanca-kanca niki tenan Pak, ora is jan kaya ketemu rombongan tawon ndas tenan aku. Kok tawon ndas. Selekit tenan. I meneng aku tak bawa. Saurarane aku iki kowe mung es sarjana seni padha, aku ki eskar. Sekarang apa? Sarjana karawitan. Karawitan ya. Sarjana karaoke. Iba bungahing atiku. Dong bayangke apa sih Iki iki? do bayangke tikus apa piye? Oke. Apa-apa ra beneran. Tapi to Pak De. Apa-apa dipaidu terus. Nyanding bisa dadi tamba. Podang kuning bawane pun, Pak. Nggih, Nggih, sampun monggo bawanipun. langgamipun Kang Gareng. Nggih. Esok awan ning omah wis ora kerasa keluyuran anggoleki sing tak sayang muga-muga iteran keluwa nek ora kerasa esok awan
Matur guing panuwun Kang Gareng, Mbak Tatin, Mbak Elisa. Cobi ampun lenggah rumiyin wonten serat cobi kula waca. Nyuwun gending nggih menika ninggal katresnan versi jaranan dari Ling Tien Kung. Cina, Pak, Cina. Cina. Cina niku. No, singkatan apa Cina itu maksudnya? Lin Cina. Tian Kung. Bumi Reok Ponorogo, gerak terapi tanpa alat, tanpa obat, tanpa ragat. Latihan setiap hari Selasa dan Sabtu di lapangan Desa Jambon. Oh, Nah niki wonten sing jenenge latihan nggih untuk kesehatan. untuk kesehatan gratis. Gratis. Nggih. Pokoke terapi nggih senami pun wonten. Terapine wonten, sename wonten, nih sing Nggih. baku kabeh nggo ngudi kesehatan. Kesehatan wonten mriki. Lapangan Wonten ing Taman. taman mriki. saben dinten. Selasa kalih Sabtu. Nah, iki woro-woro nggih Nggih, masyarakat. niki Pak. penggerak saking Bulurah niki. Ya,